samping mengenyam pendidikan yang tinggi, namun budayanya tidak dihilangkan, itu wujud untuk budi pekerti dan tata krama. Amin. Amin. Wonten ing Wesleyan Amerika ada salah satu pastor yang mengatakan siapa yang sering mendengarkan musik klasik itu akan bisa menghaluskan jiwa loh Mas Kirun. Amin. Coba tekan kono. Iya. Monggo dhasmuti Mas Kirun binan mirsani swasana para pamirsa dalem menika. Nuwun sewu, kula niku meri kalian Eyang Surya. Eyang Surya nggih. Alhamdulillahirabbil alamin 92 masih sehat. Awake dhewe 50 urung genepe kencing manis kok wis nguber. Masya Allah, pripun resepipun umur dawa. Sinden-sinden iki kon ngalap berkah. Nggih. Aja mencap-mencep tambah 20 taun kasus ngene kowe. Napa mleh niki? Napa mleh niki? Nggih. Niki nek niki mati angel, Mas. Ning garing. Roh-roh garing. Roh-roh garing ngoten mawon. Nggih. Jebul nggih sabar lan narima niku. Saestu semeleh penggaliane. Insyaallah, insyaallah. Cobi yang serupa sampeyan paling jauh 4 zaman sudah dialami kan. 4 zaman dialami tur tasih dados ketua yayasan Masjid Besar Paling Sam Sudirman cobi to. Mila saking menika. Wakil ketua 1 Bapak Mayor Jenderal Purwiraman Khalid Karim Leo. Ketua 2 wakilipun menika Ibu Dr. Endang Titik Mas Suryandari. Sekretarisipun Bapak Suhardi. Sing tukang gawa duit menika Ibu Hajah Suratmi. Alhamdulillah. Menika para struktur ing Masjid Besar Panglima Sudirman. Masjid Besar Panglima Sudirman kados ngaten takmir. Nek wonten desa niku namine takmir masjid. Masjid nggih. Ha tiyang sepuh ngaten menika lho. Nggih. Sepuh niku paling ora niku pensiune nggih. Yuswa sepuh terus dados takmir masjid tegese tabungan akhirat. Amin. Alhamdulillah niku para pini sepuh sakniki kathah wong tua ora malah mlebu dadi takmir masjid. Padha mlebu penjara dhewe-dhewe. Malah ora tentrem. Tur niku wau nuwun sewu dawuhipun Mas Petruk. Dadi wong sugih sing loman niku mau. Nggih. Guru niku weweh ning ora bakal entek ilmu. Nggih. Mboten anu Mas Kirun wonten ingkang ngendikaken sugih ora sak paket karo wong mulya. Lho. Liripun. Wong sugih ora sak paket karo wong mulya. Gesih nek sugih urung karo nek mulya kuwi. Ning nek mulya mesti sugihe. Nggih. Mulya uripe niku sugih ilmu, sugih bondo, sugih sedulur mesti mulya. Ning nek sugih, sugih bondo urung kepara mulya uripe. Tangga kula enten. Nggih. Sugih ning ora mulya. Ketok bareng mati mboten mulya blas. Ten desa ndelalah wong melarat niku wedine kalih wong sugih. Nggih. Ten desa lho nek wong sugih niku dihormati wedine gak diundang kondangan. Engko nek mbleh sapi ndang gak diundang nek ra hormat karo wong sugih bareng jengkel atine se wong melarat niku wau. Nggih. Wanine kalih wong sugih nek wong sugih mati. Oh. Bareng sing mati wong sugih sing mendem wong melarat. Yuh, tidak. Nggih, modiar to kowe. Ki jaman sugih uthil iki ndase iki. Wanine wong melarat kali wong sugih nek mati. Lah nggih. Nggih. Mula wong melarat ora sak paket karo wong sing sengsara uripe. Nggih. Kok saged? Ah nika kere-kere teng ngarep toko kan nyata ya lembu-lembu kabeh. Mboten enten kok kere loro liver. Lah mboten enten. Napa enten kere kok loro ginjal. Nggih. Cuci darah ora enak. Kere. Anake ya glewo-glewo. Ah kere niku ya padha ae ora nganggo apa-apa ya malah lemu-lemu iku. Kaya bebas ngoten bae. Lah nggih. Nggih. Mbok niku kan nyuwara niku Mbak Endang kok le anu nelongso niki. Nelongso itu apa? Nelongso mbayangke sesuk numpak pesawat niku lho. Kok mbayangke wong numpak penak kok mbayangke. Sampeyan iki mesti nyenyak to. Kita ana sesurah. Wah, ngedapi-dapi. Mene tak takoni ora iso mangsuli tenang. Kita ngetes iki ning STKIP lho. Pendidikan Bahasa Inggris, pendidikan PPKN dan pendidikan matematika. Aja medeni perkara wong sugih. Wong melarat bedine karo wong mati.
Saiki wong urip iki bakal mati to, Mas. Heeh. Nek dalane mati wong urip kudu piye? Ngibadah. Lah ngaji kurang jeru. Kurang jeru engko ya diduduk. Paling ora anut agamane sing dirasuk. Ora iso. Wong urip bakale mesti mati. Nek dalane mati wong urip kudu piye, Mas? Lah nek dalane mati wong urip kudu piye? Balik ta. Lah kok balik? Mane mlaku ngene. Oh, dalane mati. Ya balik. Apa ya kok sedekah sing wah. Oh. Wah, wah, mereka dalane buntu. Dalane buntu mati kan iso sedekah. Lah sedekane dalane buntu ya ora balik ya celaka. Nyadari Mas awake dhewe niki musuh wong politik partai celeng niki ya niki. Iya, wong urip bakal mati, dalane mati balik. Dalane dalane mati ora balik apa ya iso. Wong buntu lho Mas. Kowe ya tau ngaji, yo tau. Wong iki nek ngongkon wong salat piye? Yo entuk pahala. Kurang jeru leh ngaji. Yo dikeduk. Wong iki nek ngongkon wong salat piye? Yo entuk pahala. Ah, pekok. Lho. Ngongkon wong salat ya dosa goblok. Kok dosa piye to? Lah wong salat kok mok kongkon. Engko nek bar salat kongkonen. Wong urip bakal mati dalane pati piye? Balik. Kok kaya pinter-pinter. Iki ngrembug babakan Jawa, Mas Petruk. Wong sugih urung kepara mulya, wong melarat urung kepara sengsara. Saiki sampean wong Jawa, aku ya wong Jawa. Mas Petruk wong Jawa. Iya. Ana cara kowe nek pira, Mas? Heh? Ana cara kowe nek pira? Ya 21, sak sandangane 20. Ngono jare tau sekolah. Lah ana cara kowe nek pira? Ya 5. Lah kok 5? Ana cara kok. Doto Sawala. Sing kok Doto Sawala ki sapa? Padha Jayanya. Sapa sing tak kok Padha Jayanya? Dagelan lawas. Takon ana cara kok. Lah nek ana cara kok ki jumlahe pira? 20. Nek dijumuk 9? Lho sik 11. Ora iso. Lho. Iya nek. Jumuk kok sik 11. Dijumuk 9. Lah iya sik 11. Jere sapa? Lah sik pira? Ora iso ya sik 18. Lho. Kok 11 kok? Lah jumuk so karo ngo kok. Oh. Oh iya. Ngono ngengkel. Kaya pinter-pinter. Jumlahe nuwun sewu Mas Petruk. Nggih. Ana caraka jumlahe 21. Ya sak pasangane. Sak sandangane. Ora iso muni taling, ora iso muni nek ora ditaling ora dipepet. Ha iya. 21. Ora dipangku. Wis nanti tak pangku pisan ndak kok meteng. Mergo tulisan Jawa ki nek ra ana wuruke ya ra cemune. Lah iya, 21 jupuk. Jupuk. Umane 21 jupuk 9 sik. Ha, sik pira? Ya sik 12. Manggone ning ndi? Lho, 12 ki ya setahun ki 12 sasi to, Mas. Lah sing 9. Yo. Babane 9 utawa bolongane wong. Wong ki ana 9. Wah, jerumen. Jeru lah kene murite Mas Petruk. Sore mau bar dibejang Aji Sasar Gino. Omong rat kesen kok. Astro Gino ki apa? Astro Gino ki lho apa? Dijumuk 12 sik 9. 12 manggone ning taun. Sing 9 manggone ning babahan utawa 9. Utawa bolongane. Wong urip duwe bolongan 9. Contone mripat loro, irung loro, kuping loro, terus lambe sitok 7. Lah sing loro. Sing loro ning ndi? Sing loro. Masa ngono ora genah blas to. Mripat loro, irung loro, kuping loro, lambe sitok 7. 7 ta? Sing loro. Lah iya. Ndi? Kok kru tok ngono kuwi lho kok rumangsaku. Wis ora karuan. Ngono Jaswadi. Alhamdulillah niki Mbak Sinden sinau terus Mas Petro. Syukur kula nderek bingah. Iki anu Mas Kirun. Hah, nggih. Ada Pak Sumbang. Menika Mbak Indratami badhe nyumbang. Monggo Mbak Indratami nembang napa bawa. Pundi lenggahipun menika Mbak Indra Tami? Monggo-monggo. Silakan, nggih. Monggo, Mbak. Alhamdulillah.